kelompok 5 teng mriki badhe nampilaken drama modern kanthi tema sosial lan judule Hidayah marang gelandangan. Kula Sinta dados narator, Kula Nimade dados ibu, kula Putri Ayu dados ibu Ayu, kula Okta dados posisi lan bos. Kula Rifki dados Bapak. Pulau Putra dan Miss. Pulau Medika dari satu PP. Teng lampu merah wonten gelandangan sing jenenge Budi. Bocah umur 20 tahun iki seneng ganggu kenyamanane warga amarga seneng njaluk karo meksa. Ing wayah isuk dinten Senin Budi lunga lan mangkal teng lampu merah. Sawise Budi sambat, Budi langsung bali ning omahe gawe tilem. Sawise turu Budi tangi lan balik teng panggon lampu merah maneh. Batine Budi dungakno dina iki aku oleh rejeki malan lampu merah. Budi ketemu karo tangga omahe. Kira-kira merek. Oh, rame ya. Hasilnya angke. Dina Kemis isuk Budi budal ing nggon biasane dhek ngemis. Budi mulai kerja karo kebiasaane saben dina yaiku ngemis. Pak, salah, Nak, anak gitu ya, tapi terus. Ibu iku langsung jerit-jerit jawab tolong mergo tase ditarik karo Budi. Ibu-ibu iku ngelapor nak Satpol PP, akhirnya Budi dijogok lan direhabilitasi. Mas, ayo melaku. ojo pak. Sampai nggak boleh menang lagi nih. Ayo melaku. Ojo pak. Budi akhirnya digawa Satpol PP lan rehab ing rehab iku Budi dikongkon sembayang, ngaji lan disosialisasi seminggu sepisan. Budi direhab, akhirnya engko metu lan jerah marang kesalahane. Sawise medal teng mriku akhirnya Budi ngelamar kerja lan golek kerja ing pabrik rokok. Berarti lamar kerja beriki. Walah enten Mas, tapi jadi satpam. Makasih Bu. Akhirnya Budi leren dadi pengemis lan sampun keterima kerja ing pabrik rokok. Amanate saking cerita yaiku dadi bocah nom aja males-males lan aja seneng njaluk-njaluk. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi